Ajaluhum layastakfir pinisepo saha sesepuh langkung-langkung wonten ngersanipun Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Abdul Qadir saking Semarang ingkang tansah kawula tenggo-tenggo fatwah mauidhoh hasanahipun. Alhamdulillah niki panjenenganipun nggih sampun rawuh, sampun hadir. Mugi-mugi saged keleksanan kanthi sae, saged kalampah kanthi sae, saged lancar sedasa keluarga nggih menika. Alhamdulillah. Sing mburi nika malah ana sing muni, aku wis entuk 35. Alhamdulillah. Lah apa kuwi ngundhuh mbakku? Sing gadah sapi minggo nggih pun dipun retaken niki wau duwe karo kudu betah.